Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuruti Cece Diana ngajak rujakan. Bosok apa ora nah? Ayo. Sik kidul ae lho nah, gede-gede. Iki sak. Iki lho. Ini ngeramplok kuwi tapi gak dia. Kayak kabeh. Motor aku mlesek yo. Apa? Coba dhuwit yo. Ya. Cukup timun. Menjala Sril. Tak jajale. Tapi nek dipanen mbek sambel yo. Iki ambek kecil. Tapi Wah, iki bener ana betul. Jala guys Sril. kok bunga pengo. Tapi nek wis bisa penol. Ya. Heeh. Itu ambek. Ini apa cuma? Lah, kayak Apa? Wih, cuma apa? Baju apa? Baju. baikin mbak ciponan gede-gede mbak. Langsung ditukelnya apa nah? Bisa. Lanjut guys. Kedua. Nyolong iki, mau renek. Nyok. Lanjut. Mek bahan anu. Ini nek cemateng. Gak ono. Ora video mbak. Kayak ngono. Nyah syuting. Halo guys. Kan dhuwur mbak. Ndak perang kocak. Kan wae, papat ya. Terus ya. Yes guys. Gak apa-apa aku mek sitok ae. Pakai sitok. Ayo. Jadi kayak sitok. Ngapusi. Ngapusi weh. Kali ora timun. Tuh guys. Tolong kates. Tapi emang Kates nyolong, gak lo njaluk le makan. Jambu nyolong. Jambune nyolong iki njaluk. Lemen nek sing duwe. sebenarnya nyolong kan dia. Ndang ndang gawe bumbu ra iso aku kok. Nganggo bawang kok. Ora to. Lombok Uyah mbek. Lah kan ambek piye ambek bawang iki? Mendem kowe berarti. Bawangnya sitok utuh. Iya. Sambel bawang. Tapi enak. Sambal bawang rasa sambal rusak. Kayak di sambelnya. Enak puannya. Enak lah kalau gawe Lu layar. kalau gawe kerja. Enak gawe kerja ya. Ini di. Di layar. Njero. Apa? Gue baju diwalik-walik. Tak kotak dah semua. Oh. Ini guys, lanjut. Ih. Aja ngono. Pedes ora nah? Tak pedes deh. Pedes iki. Ini namanya siapa? Ini nanti. Kamar lho, kan iku kuwi ae wong. Iki cewek. Tak kayak jambu ya. Iya.
Kowe gak jeluk iki ono. Loh. Dadasekno. Enak apa? Lek sapa? Wala suwi lah wingi. Iya sabar lho. Kono lho mbek Mbak Ulan 100 wis sing ngising. Saya nyari. Sopo? Pak Yudi. Pak kancaku. Pak RT wi, Tomo. Nek ya. Wow. Lanjut apa ngecek buah sik, guys. Ini ya kerayu rasanya gak enak. Mak primun. Sudah kayaknya enggak tahu. Dia ke batore. 100 juga kok. Kayak 100. Beli nih. Balik udah ha. Langsung berkun geletak aku. Sampai aku kan lagi tani turun berkati sama. Sesok kemeng. Kemeng sesok. Ya, aku gak bisa sarung tangan rek. Ayo. Lagi. Bendol. Ke arah pas ya enak. Kak, petis kok. Ora pedes nyok. Petis dulu. Kacang cemil lagi ada enggak? Paling untuk jambu sing lor mau. Dua orang. Hmm. Aku agak dulu nih. Satu. Mantap yuk. Mantap. Ada gula nih. Ayo. Nan, gak nyuwun. Gak nyuwun. Gak. Mam, nyuwun. Rene. Hah? Nyuwun apa ora? Gak. Kira ini ho. Mbah iki lho. Ujak, Mbak. Udah nyok ambil nyok. Manis, sambel iki manis. Duh. Wong urung dijajal sik oh. Enak. Kapur. Nyok, entah. Jadi, konti pintok ya. Ulan. Ini Barang manis gak kamu. Ya. Dan nunggu. Kuwi singkirno nami kata saya. ya belum pentel ya. Belum ngono, Bos. Wes aku ndang alek. Ora lombok telu tok. Apa tuh aku seneng sama aku gimana? Nyah. Nah nu, jungok kene nu tak syuting nu. Sebenarnya tadi nganu putri. Madang krim merisak. Gua ini atas bang juga nih bah. Mbah Bayan wi mengkak. Etan ngono. Nanti sama. Niki, masukkan akal. Dia kan nanti gak menak-mengan. Mbak Lan atus. Dik, pakai rujak. Dia sikil.
Apa tinggal sikile? Rusa tinggal sikile apa? Mesti wi. Layak meneng ae. Menang di. Gosek ngono lho. Ya Allah, Kak. Kasih makan mesti. Ayam tuh mahal. Yo lah. Manjung kasih bangun. Ya tuh sik. Kecil tahu. Sobat bayaran. Oh, bayaran. Motornya bosak. Wonge gak tenang atine iki kok. Kerja meteng kok. Tinggal dadak motor. Jadi motor 200 teko mah bongkon ae. Yo nek 200. Iya wis bayar 200. Cok. Mana ya Allah. Cok ya. Ya kok. Kerai. Terus timpan. Dewi mang ibar ditendakno. Iya ning ndi nggone gimbal tak 200 terus teko berteluwi matine. Oh, mah kowe nasi wong. Itu ora macet. Ngomong Apa? Ndang mangan ndang adus. Ndang pitayahmu memang guyub. Kowe iki kulino. Wes ono. Ano? Aku mangan nganu suwesek iki lek nang ambekan. jambu ah. Pelem. Pelem. Aku tak makan jambu. Aku seselah. Aku nak kakak senani sing ndek omah. Mau senani lho. Kakak ya. Kurang apa sambeliana? Kurang pedes. Matane ya. Bibi iki makan. Makan lho. Endi yo? Iya iya. Ora sembakan. Sama abang. Ayo ndang. Ndak dimamsek kok. Ya kok kata bolong kowe lho bibit. Rasa komen ae ta. Ben, ndacus. Makin neh. Ben mangan sik to, Nah. Udahan pedes abit. Ayo, guys. Mana awor pitik ini kilo seger. Ndi iki lek sing ape dibeli. Jago iki gak enak inuin, enak pitik wedok iki. Terus wis. Ayam gak kae lho. Boleh sak ruwono pitik guys, tak doi. Iki ruwono. Sak ruwono kae pitik tok. Pitik gindah. Ngono tak jaluk ngono juga oleh, guys. Jajal. Nek ketian ya wis sama. Lagi. Itu nang jero. Jajal lah. Gak mak. Bertapaan sa. Pak. Aku jajal pisan lho lek ndang welek mbek pelem. Langsung set. Nengah bukan. Aku nek bengi yo pemenah nek dijak guyu wong-wongan ngik-ngik aku. Boleh ngomong nek roti barang apa sik nang guyu. Lihat kasih. Atas mendak bang. Enak ini iki, Mak. Wis sang kucak iki. Astagfirullah. Nek sekolah anot. Wong nek layah. Nek bicah-bicah iki nek. Tuku nanas. Nek ning getah cah. Sik ujian wis sampe kasih. Sesuk Cek aku nang arep. Datane napas kaya aku yo. gak sam mlebu sesuk melok ngono ayu, pengen ayu. Mah, Saya jam piro enggak? Hai put. Rumene hai. Mulih. Napa mulai? Mbah. Agak mangkin lho. Gak. Wes ta ora ono. ane mayo dalane balak. Nanti tak SPP ki ngelepek yo. Dalane mobil sampe remuknya. Ya kan wis tak gonceng. Kok kan? Apa wis aja Ya
Lah kowe sekolah iki ngene nek masal. Kowe cek kudu sekolah ayo. Wong Pak Is sama wis nek pelajaran. Iki kula turu penak mangan mbak mbiki. Kayak sangu. Apa wis enek MBK nih kono? Wis ketik kae. Dia mau padahal menune naik. Delok ning TikTok. Masak ning ndi ning getas apa ning ndi? Nang lebek, Mbak. Bayu. Kone jam 09.00 nek jam 10. Lebek yo nayu kono. Iya. Lewat tunduk. Nglebaki menden. Tapi kan metune masuk yo kono. Iki rasane ya kayak timun. Gak Padahal ditake apa piye mobilnya mek musuk-musuk dalane. orang tahu wis tau rono nah. Kuwi ndelok TikTok e Mas-mas MBK. Matane gak di tangan. Enak bit. Bit madhep rene yo. Mantap ngono lho. Bergelut kan. Gelut nyapa. Kayak gelut nyapa. Nyok ndang jungkasan. Ini jungkasan. Aduh gak kuat. Hah? Putri biasanya Nganu, kandane manplem iki mau lho. lucu. Kayak Gak enak lek rasane. Kayak enak. enak timun. Minggu ini kayak enak timun, Mak. Ratu ketimun tadi dia aku pray belanja aku. Sambat terus. Ya aku pray Mbak Kliwon duwe duwe ya dilangno. bilangno kok. Yang aku hewu Ora digolek dhewe Mbah Iwan. Gak digolek Mbah Iwan dhewe. Yo yo. dia dia Duit binat dilangno. untuk pinat bilangno. Binat ya apa? Mau nanduk no pancakmu. Nanti siji malah unduh-unduh aku mah. Jalan pelem. Lah aku wis iso digugah mangan. Ya tangi. Mau jam 5 kae. Kenapa? Jam unduh iki ramane. Aku wis diganti wong lanang-lanang langsung jago kan dari kowe aku wis ah. Aku lara gak wis nanti. Alasan ketemu di sini lah. Oh alah. Nah, Tuh, ngono aku inget ya ngene buku. Di sekolah ra doleh lho. Ini Pak Iso Enggak, Mbak. Jambu. Jambu.